biyen niku nek wong-wong teko nanggon tanggane sing kesusahan, keseripahan, ayo do bareng-bareng ngaring-ngaring menghibur bengi do teko. Jaman biyen teko niku ora ming teko, Pak. Cagak lek bareng-bareng banting kertu. Keplek. Niku wong biyen. Ora ming trimo ngono suguhane wong biyen ki nek lek-lekan bengi ora kok wedang teh, wedang kopi, wedang galak. Ciu. Mula ana istilah pangunci paguyuban ngunjuk ciu. Sunan Kalijaga semerep kados ngaten. Ora kok terus duka-duka dibubarke wong-wonge mboten. Sunan Kalijaga dawuh, aku ki nek le kumpul-kumpul seneng, Kang. Niate sampeyan apik nglipur tanggane sing gek kesusahan. Apik kuwi niate. Mung wae aku ki sing ora cocok nggon kepleke kuwi. Lah nek mboten keplek terus pripun cagak lek sing kanggo melek niku napa jeng Sunan? Wis kepleke dilangi, ayo bareng-bareng kanggo ndedonga, ndongake ahli kubur, ndongake keluargane ben do diparingi sabar. Akhire lek-lekan nggon wong mati diajak tahlilan karo wali songo diwarai yasinan. Itu namanya li utammima, nyempurnaake, Pak. Islam itu hadir bukan untuk merusak tradisi masyarakat, bukan untuk menghilangkan kebudayaan, tapi Islam hadir untuk menyempurnakan tradisi masyarakat, disempurnake nganggo syariat, disempurnake nganggo akhlak.